Jembatan baru. Liwat kene utang-utang pok kasus-kasus iso ilang. Refreshing. Bro. Ayo. Tuh. Jadi ora ra yo. Ora aku iki. Yo, ayo aku rono. Odi lho. Ora. Oke wis enak anune wis kuat. Wis sik. Bro, bareng-bareng. Yo. Ora radang. Wis. Ha. Ojo surung aku. Ora. Odi ya pelanangan. Ora apa-apa.